iki guys, aku orang berek ku ceritanya gitu loh, iki loh iroku gini. Nah iroku gini, dia ngiki ceritanya gini, aku gak ngerti nyopo gini, saya jadi misteri sampai saat iki gini. Jadi ngerti-ngerti perih gini, terus tak dulu gini, baik berdarah no pisan. Dulu weret nih, kok codet nih gitu. Oke, gak ngerti, iki gak ngerti jelentrungannya apa. Jelentrungannya apa, gak ngerti aku guys. Nah, kayak Pak Brendan nyari. Sebaaah. Halo, swastiastu, assalamualaikum semuanya yang ada di sana, di sini, di mana-mana kalian berada, selalu bahagia dan sehat, sentosa, oke. Oke guys, kabarnya hari ini guys, hari ini aku, aduh, blunder banget. Mas kayak video lah kok dihapus, bukan kehapus sih aku ngedit lah kok, ngeditnya, aduh, pusing deh pokoknya diceritain no panjang, kipi yang ini lagi. Pusing tak aku ini, kan ngomong apa nih aku jajal ya, wes. Wis dadi videone lah kok ilang. Sedih aku ngene iki guys. Sedih tenan, sedih. Oh, ala ya wis nes, ngene guys, nggih video apa niki sak omong-omonge ya. Aku zong ning kok gak zong apa nek arene aku kosong. Aku kosong e. Dan dik mau wis nggih video lah kok. Semasem tenan. Isu-isu kok wis. Aku ngedit arep tak gawe potongan atau gawe cuplikan ngono kae lho. Terus biasanya kan anu to simpan video aslian. Terus iki tak tambahne video ngono lho, tak potong ngono lho. Lah kok malah kepotong kabeh lah sing liyane diilang. Karena potongan cilik ngono to. Kan kayak ya aduh pusing nang ngene iki. Terus kudu piye ngene aku iki. Wis tak cerita-cerita elek ngene wis gak apa-apa ya guys ya. Piye ilang kok e. Ya wis. Gak enak akhirnya. Timbang rene uploadan dino iki. Ki jambiro te ki pisan ki jambiro lah. Kok STW ya cah iki ki lho. Ki lho bocah iki lho. Cawatmu ketok wi lho. Arep sekolah. Sing iki mbo arep nyapa? Wis wela ngomong la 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 le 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 lo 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 lo. Tuh kan iki nyapa? Ki kecaklok ki lho. Lho tadi gitu. Ih anakku jawabnya oh ya guys sama cerita dulu. Jawabnya kenapa mau jawab? Boh, itu tiga orang ada. Nah, ini irungku ini suwe gitu dulu. Nah, gitu. Irungku ini suwe. Aku gak ngerti jelundrungannya nyapa irung. Ah, mau turun. Ayo turun. Kaki dulu kalau mau turun. Kakinya dulu. Dulu anakku ini. Anakku gabakan gitu guys. Jadi bar puanas dhuwur ndek ben kae terus gabaken saiki metu gabaken ndek iki ding pewarah gabaken mau saiki kena ikek ne. Ala ando hilang ando. Ando yo minta apa ki? Minta nyanyi. Jadi gabaken aku ngesakno guys mes gatel to nek gabaken iki. Turun Dek, mau turun? Main. Mau turun. Terus lah mumet sirahe hilang videone. Terus apa nih ya dek mau aku kis lucu ya video dari sini kok hilang asem tenan. Oh iya karena cerita gitu irong gue gitu nah gituan suwe lah lah hilang no kok eh ya baru cerita lagi lah orang baru orang baru ya dek aku cerita harus kepotong gabakan nih. Jadi apa ceritanya wi irong gue kini ini kis suwe aku gak ngerti ngomwece aku lo gak masem rene yo ngomwece mana enak ambune kok sing aku sakit terus didampelin ning kene ke lambune. Anu weh, ambune weh. Oh, iki mbok bau memeke mama. Ndang mama lagi main kok. Kan dudul kamu nempleke ning kene, ning bapak. Eh bapak e omong. Bapak e mambu sop tak kok bluak lah dadi ampun anakku. Ambune kaya sing pas aku gondongan terus dikek nang kayak kedadang lo sing gawe nya. Apa kayak jenenge pore. Bendang cepet sembuh. Nah, ya. Iki guys, aku orang berek ku ceritane iki lho, iki lho irungku iki. Nah, irungku iki ndek ngiki ceritane iki aku gak ngerti nyapa. Iki sik dadi misteri sampai saiki iki. Dadi ngerti-ngerti perih iki terus tak delok iki bae berdarah no pisan. Delok weret nih, kok codet nih itu. Oke, gak ngerti, iki gak ngerti jelentrungannya apa gak ngerti aku guys. Nah, kayak Pak Brendan nyari topiku terus. Batanku topiku gini. Biar gak hujan aja. Waduh, ya, aduh. Kita sita-sita. Ya, sita-sita. Apa? Tambah elek.
sering enggak pakai. Terus Yuran ku suwe iki gak ngerti mbuh iki sik dadi misteri sampai saiki ngalahno gunung misteri Gunung Merapi mak lampir iki. Iki ngono. Terus opone? Iya ya nek ning gone dapur tuh ada punyamu pastane ya ndak pedes itu ya. Tak tutupi ning mangkok ijo tak tutupi piring ijo. Ya, ya, ayah ganteng, ya, ayah ganteng. Kenapa bangun? Anak ganteng. Kenapa bangun pagi-pagi ini? Kenapa bangun? Iya, tadi pagi jam 1 bangun. Ayah jadinya telat ini jam 4 baru bangun. Kamu bangun kesiangan ya? Ini jam 4 baru bangun. Waduh. Ini jam 1 ini bangunnya. Dia gak bangun, dia cuma ngowe-ngowe aja minta nyonyo. Enggak, dia orang dia matanya gini-gini blablabla. Nyari sapa le? Nyari sapa le? Kok masih aja nyari sapa? Mbok iki dek iki gak iso turu mergo gak enek lampu tidure mati. Anu konslet jeblok. Sike sak ditukokno lampune mbek bapak Brendan iki kok. Yo. Sama. Sama lah sok ben nek nyepi gak enek lampu we jajal kan masang lampu iki ya to ya. Nek nyepi lampu kuning kuwi ae padang kok ya. Lek nyepi wi listrik kok boleh nyala. Lah misalkan AC nyala gitu. Juga apa-apa toh. Oh. Yang penting lampu-lampu enggak boleh. Iya. Lah AC enggak apa-apa. Kak, kamu kan bobok kamarmu toh? Maaf. Lupi. Kamarmu. Heeh. Bobok kene aku mbak ya bobok kamarmu. Enggak sedang, Mak. Terus kamar kene harus matiin lampune. Mak. Ya iya. Ono kok iya toh? Dilutnya nyepi tanggal pira 22 ya, tanggal 22 emang nyepi guys yang gini guys. Sak durungnya nyepi kok ada pengerupuan ini ngogoh-ogoh. Kalau gue tak kayak no video ini ngogoh-ogoh, ngondelok ogoh-ogoh. Terus bareng ada apa, melis, kok melis ning pantai juga sak durungnya pengerupuan. Kayaknya apa aku kayak ngantuk nih popi ya. Weh iki cacili iki ngantukan cacili iki bubu cacili iki cacili iki lo cacili iki lo cengenges cacili iki nek gak jabret ya cengenges yo iki le cacili iki lo sing paling cilik dhewe iki lo ya jagote liatan ya ya jagote liatan kena apa wi lho kok ngono gigimu dek kok gigine jagote lo ya. Tata apa wi? Aku taune tadi pagi pas tidur. Kok micin ya? Pas aku bangun tadi dhewe kok janggutan nek em tak ilangin akhir-akhir kotor. Kok gene kok aku lu mama baru lihat tadi pagi pas bangun tidur, mama adek cek tidur tak lihat. Kok ge enek apa niki ngono. 7 menit. Perempuan-perempuan. Sik ya kok dimatiin aku sik nge-vlog ki lho dulu. Ah kok ngono ki lho. 7 menit. Nah kok barengane nang di. Ya kata. Barkin dong di apa jenenge ngene kae. Lah sang opo piro lagi sang opo? Lebih. Ya nabung ya. Aya. Piro iki? 1000. Kurang 1000. Nah nabunge. Buku tabungane, Pak. Tak mama 1000. Gak usah wis kuyae, tabungane wi. 6000. Ayah. Pakai kaos kakimu, tasmu bak keluar, tasmu bak keluar. Jaya. Tasnya bak keluar, pakai kaos kaki, pakai sepatu sekalian. Lu anterin aku. Iya, mama nak ke arena pasar. Ada di rumah. Ada di rumah Mbak Ayah. Ya. Ayah. Terus kon ya. Iya. Depes. Cekin kita nambahin durasi ya guys ya. Jadi nek nggak jelas ya ndak apa gitu maafkan. Rambutku gitu sepanas ya nih sakurung keramas remote nih di paten ini saya iki paten ini cak ceplik. Apa ya? Sing ning atas lemari gitu sangunnya ilah tau ya. Hilang apa?
guys, sakmene guys ya. Aku harus ngeterno Ayla sekolah, guys. Ya wes sakmene cukup sekian dan terima kasih nyuwun tulung supporte dengan cara klik tombol like, comment, share and subscribe. Tenan lo guys. Subscribe kuwi kan gratis tool lo. Dan nyuwun tulung sangat ya tulung subscribe ya. Ben channel iki terus berkembang, enggak cuma badanku aja yang terus berkembang, oke? Yes, terima kasih semuanya teman-teman aku yang ada di sana sini yang tolong ya, jangan lupa di subscribe, wes ngonai, see you in the next video, dadah, selamat beraktivitas, muah. Bikin lo tidak anu main dengan temanmu kan bisa, tau angker sih kan guys, mencurang ngales ku ngene iki, aku gak ngerti aku guys, ngene iki wis cepet tuwa to aku ngene iki kok dan benih sih kok gak mencurang ae. Skip iklan dek. Gede kok komelane dek. Terus 8 menit lala.